Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan nampi pinten-pinten rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng sami ngempal pinarak wonten ing majelis pengaosan dalu menika. Mun sanes mugi-mugi anggen kita sami rawuh dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika kados biasanipun monggo kita sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hassanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Wahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek wonten ing pengaosan ingkang sampun kita bicara masalah-masalah ingkang gegayutan kalih pengalamanipun tiyang suluk ingkang terkadang ngarupi mukasyafah keadaan rohani ingkang baru ingkang dipun panggi wonten ing tengah-tengahipun suluk utawi penampilan-penampilan kahanan ingkang nyenengaken ingkang sedaya kala wau statosipun minangka ujian saking Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten
dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dipun ngetaken ma aradat himmatu salikin antaqifa indama kusifalaha illa wa nadathu hawatiful haqiqah alladhi tatlubu amamaka wala tabarrajat zuahirul makunat illa wa nadatka haqaiquha innama nahnu fitnatun fala takfur. Ma'aradat ora karep apa himmatu salikin cita-cita himmahe wong sing suluk karep antakifa yen toleren apa sapa himmah indama kusifa nalikane dibuka laha kedue laha kedue himmah illa wanatat kejaba mesti undang-undang hu ing salik apa hawatiful haqiqati bisian hakikat undangane piye allazi tatlubu amamaka perkara sing sira suprih iku amamaka ana ing ngarep sira duduk sing iki semono kala wala tabarrujat lan ora ngedeng ora tampil apa zahirul makunati pira-pira tampilane kahanan illa wanadat kejaba mesti undang-undang ka ing sira apa haqaiku ha pira-pira hakikate zahirul makunat undang-undang piye innama nahnu fitnatun angin pestine utawi ingsun kita kabeh sing ketok-ketok nyenengno iki iku fitnatun mung dadi ujian fitnah mulane fala takfur mongko aja kufur sapa sira kangge memperkuat dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah menika kala wenginane wonten pengaosan ingkang sampun kita aturaken dawuhipun Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili ingkang dipun perjelas dening Syekh Ibnu Abbad An-Nafari dawuhipun kula jujuk mawon wonten ing tafsiripun nggih menika bilih seorang hamba Allah menika kedah jumenengi nglampahi ngrasakno nglenggono dados kawulanipun Allah ingkang saestu ing dalem anggenipun nglampahi napa mawon nandani apa ae apa ninggal apa ae sing dadi perintah Allah niku mboten perlu gadah target nggo aku ninggal iki oleh iki lek nglakoni iki oleh iki mboten perlu ngoten tapi sing penting iki perintah Allah tak lakonane iki larangane Allah tak hindari kedah inabah wangsul datang Allah tegesipun menyerahkan seluruh akibat napa sing dilakoni niku diserahkan datang Allah kedah napa nginjen-nginjen wa turaqibu qalbaka wa kuturaqibu bakalan kudu nginjen-nginjen atimu aja sampai ati mau duwe penyono duwe pandangan duwe pendapat lek di dalam kekuasaan Allah niki enten suwiji-wiji sing duduk kayak Gusti Allah. Nah suwiji-wiji niku termasuk awake dhewe niki. Aja nganti enek suwiji-wiji sing manggen teng kerajaane Gusti Allah niki sing lepas ora dadi kayak Gusti Allah. Nah lamun ngoten niki mengke terus enten panggilan. Nah jenengan pun saged saestu-estu mengawasi hati ojo sampai meletot oleh mandang segala sesuatu ojo sampai enek sing kliwatan enek sesuatu sing lepas saking kekuasaane Allah iki mengke terus dipun paringi peringatan saking Allah qad amita anit tariqan tariqir rusdi min aina laka al-qiyam ma'allahi ta'ala bil muraqabah wa anta tasma'u qawlahu wa kana Allahu ala kulli syai'in raqiba. Dan menawi napa pun dugi posisi ngoten niku wau mengke enten semacam penyadaran tengene ati bilih lah
Sakjane apa to hakmu, apa to posisimu kok sampai iso neliti, sampai iso ngawasi hatimu barang kuwi lho. Jane apa ya iso to kowe ngawasi hatimu kuwi. Wong sakjane sing ngawasi iki Gusti Allah. Ngoten. Sing tukang ngawasi, tukang nginjen-nginjen terus-menerus niku namung Allah. Wong Allah dawuh, wa kana Allahu ala kulli syai'in raqiba. Sak temene Allah Ta'ala niku selalu mengawasi terhadap segala sesuatu. Ngoten. Faunalika ya. Faunalika mongko nalikane wis teka posisi ngoten niku. Ya duru kullu kaminal haya ma yuhalim ma yuhamiluka ala taubah mimma dzananta annahu qarib. Namun ngoten akhire deter. Ya duru niku ngen deter ngoten mawon. Akhir artinya apa selalu secara keseluruhan aktivitas panjenengan niku rasane mengenek isin. Mergo terus mulai blak sadar aku iki selalu diawasi Allah. Jenenge diawasi terus niku lek enten cara wong ngoten salah tingkah nggih. Isin sing sampai akhirnya piyambake terdorong untuk bertaubat. Nobati napa sing selama niki dinyono lek ndek iki wis parek. Dupa wis iso ngawasi atine rumangsane aku wis hebat, wis iso ngawasi atiku. Ternyata dereng wong. Buktine kowe cek klendran. Nalika kowe sibuk ngawasi atimu, kowe lali ora ndelok lek Allah ngawasi awakmu. Lha kan berarti salah sasaran malah kowe. Salah sasaran, akhirnya piyambake terus tobat. Ngoten. Faltazamat taubata biri faltazim at-taubah biri ayah liqalbika. Allah yasada dzalika minka bihalin fata'uda ila ma kharajta anhu. Akhirnya terus menetepi posisi tobat. Ya mbak selalu tobat, selalu menjaga hati. Jangan sampai dia itu tidak merasa bahwa dia selalu diawasi Allah Ta'ala dalam setiap tingkah, setiap keadaan. Sehingga ketika mbak wau Indonesia sakjane lah bertentangan nggih. Wong dhek ngawasi atine aja sampai duwe penganggep lek enek perkara sing lepas saka kekuasaane Gusti Allah langsung nggih. Tapi dengan aktivitas ini moro-moro gak kerasa selengke dhek dhewe klendran atine dhewe, awake dhewe, akune dhewe ora rumangsa lek diawasi Allah. Lah nek sing kliwatan to nggih. Lah krana niku berarti piyambake lak kaya-kaya dia keluar dari wilayah Allah, jur ngawasi atine, aja sampai hati niki ngomong enek sesuatu sing lepas dari Allah, tapi meneng-meneng lepas dhewe. Kan dia salah. Nah, karena salah jur piyambake tobat. Saiki sing diawasi wis dudu atine neh, tapi sing diawasi perasaane aja sampai lepas. Aku iki terus diawasi Allah. Isin ngoten. Mergo terus diawasi Gusti Allah. Ngoten. Akhirnya terus mlebu neh. Wau metu nggih. Gak krasa metu dhewe saiki mlebu neh, masuk dalam wilayah pengawasane Gusti Allah. Masuk dalam wilayah pengawasan ini kalau betul-betul ngoten. Fa in sahhat hadhihi minka matat kala hawatifu aidan min qibalil haqqi ta'ala at-taubatu minhu badat wal inabatu minhu tatbawa tudbi'uha wastighaluka bima huwa wasfun laka hijabun an muradika fahunalika tadharu awsafuka fatasta'izu billahi minha wa ta'khudha fil istighfar wal inabah wal istighfar talabu sitri min awsafika beruju ila awsafihi. Nek terus menerus suasana taubat niku jenengan napa hayati betul merasa salah terus nggih. Karena pun kadung ngenane metu ngoten nggih. Metu gak gelem ngawasi awake dhewe lek. Ternyata nalika ngawasi atine ndek ora sadar diawasi Gusti Allah ngoten. Ndek dadi pengawas meneng-meneng malah diawasi. Akhirnya piyambake sadar lek ngono iku salah terus tobat. Ngoten. Akhirnya pun terus posisi niku bener-bener dihayati betul, maka akan ada bisikan baru lagi yang mengatakan ngeten.
tobatmu kuwi dudu tobatmu. Mergo kowe iso tobat ngono kuwi mau sing maringi ya Gusti Allah. Kowe ketoke kon njaba iso mlebu balik neh, mlebu ning wilayah pengawasane Gusti Allah ngono kuwi rumangsamu sing mlebu kowe ngono piye? Wong kuwi sing mlebokno ya Gusti Allah. Ngoten. Kowe sibuk ngurusi kesalahanmu sing ngono kuwi. Sibuk ngurusi lakonmu sing ngono kuwi, malah kuwi sing dadi hijabmu. Akhire kowe ora ndelok Gusti Allah, malah kowe ndelok awakmu dhewe terus, rumangsa iso tobat terus. Wis wayahe sowan madhep kok panggah sibuk wedaan. Wayahe sowan madhep tambah sibuk ngurusi atine celonteng-celonteng apa ora. Wah niku akhire terus pundi? Nampun ngoten niku tazharu ausafuka. Pun ngoten niku wis kaya diblejeti sifat-sifat elek sing asli niku ketok kabeh. Sifat-sifat asor sing asli ketok kabeh. Nek pun ngoten pun boten iso napa-napa kejaba namung nyuwun dilindungi Gusti Allah. Pun Gusti kula boten saged napa-napa. Panjenengan lindungi menika saking sifat sing elek-elek. Akhirnya terus tumandang maca istighfar. DP wangsul datang Allah Subhanahu wa taala. Mboten njaluk ditutupi sangka sifat-sifat sing elek-elek niku wau. Sing sakjane niku wis gawan. Jenenge wong muni aku ngoten niku lak nglalekne Gusti Allah lak pun gawan nggih. Anggere muni aku ngoten niku Gusti Allah ora ketok ngoten pun lak pun gawan nggih. Lha niku njaluk ditutupi. Akhirnya napa? Pun kula pun mboten ngreken buah kula oleh kula benikan menceng napa jas kula mbledheh napa dasi kula mencos napa oleh kula wedaan mboten rata sing penting kula sakniki manten jenengan mawon. Lah sifat panjenengan mawon sing mangke nutupi kekurangan-kekurangan kula. Lek mboten jenengan tutupi mboten saged Gusti. Mboten. Akhirnya terus pundi? Balik dumateng Allah Ta'ala nyuwun ditutupi sifatnya Allah Ta'ala. Namun ngoten akhirnya kula panjenengan pun rumangsa mboten iso napa-napa. Ngoten. Wis jan pun nek gak ditutupi jan ora ketok apike blas. Panjenengan menungso niku jan lek pun ditutupi Gusti Allah ngoten medeni kok menungso niku. Nggih to nggih. Ngeten nuwun sewu lho jenengan kumpul ngeten iki iso ketok rukun ini mergo ditutupi wek Gusti Allah. Kok kira-kira dibuka bledeh asline ati sampean niku tampil ngoten medeni. Wong tampilane ati jenengan niku iso metu babine, metu celenge, metu asune, metu macem-maceme nggih. Ki terus teng prundul tampil teng rai gambar celeng, gambar kethek, gambar asu nggih medeni. Nggih lho nggih. Padahal jareke napa sing enten teng jero niku mesti ketok. Lah kok gak ketok ditutupi Gusti Allah. Lho saestu niku. Wong lamaran niku menapa mboten ditutupi Gusti Allah ngoten wis ora enek wong doyan nek dilamar wong. Kan anggere wong niku mesti duwe negatif to nggih. Wis to, sapi-apik wong niku mesti duwe negatif, duwe rencana elek, duwe apa keserakahan pengen nguasani niku mesti duwe. Lah kok gak ketok? Sehingga gak ketok, njur gak kepetung, krana gak kepetung eleke niku sing ketok apike tok. Sehingga narekane wong lamar niku gampang ditampa. Nggih nggih. Niku krana ditutupi Gusti Allah. Lek mboten ditutupi Gusti Allah nuwun sewu, umume wong niku bajingan. Nggih. Nggih niku mulane nggih. Wis pun pokoke sakjane menungso niku lek dipikir ngono wis ora wong Jombang ngarane ora pokro. Wis ora pokro. Nah, krana nyatane kalih Allah niku nggih sik ditutupi, sik diparingi sadar, diparingi tobat, iso maca asmane Allah. Nuwun sewu lambe sing bosok metu idu lek meneng sedhelok ambune banger ngoten kok kalih Allah Taala diperbolehkan untuk menyebut namanya yang suci. Niku mun luar biasa niku tutupe Gusti Allah. Nggih ta? Sofi, panjenengan angen-angen. Idu niku lek nek cek nempel teng jero lambe niku ora enek wong rumangsa jijik. Tapi coba lah idu ni umur lepas yang lambe. Cuh ngoten. Saman dhewe sing iduke kon dilat emoh.
Tak ngene ta? Lah kene napa kok ngoten? Mergo nalika sik nemplek teng menungso si jenenge idu niki sik ditutupi Gusti Allah. Sifat jembekine idu sing nemplek teng lambe niku kali Allah ditutup sing ketok malah indahe. Nek lambe mingis-mingis kok dielet-elet idu malah ketok gelap ngoten malah menarik sekali. Nggih ta? Niku sing nutupi sinten? Gusti Allah. Sampeyan mungkin lagi ngerti, oh Gusti Allah iki lek nutupi barangnya ora ilang. Idune gak ditutupi, sing ditutupi sifat eleke tak niku ditutupi dadi apik. Ngoten. Cobi to jenengan panteng nuwun sewu upama pas sampean duwe bojo ketok ayu ngoten. Jeneng sampean panteng irunge tok ngoten. Engko lak kaya blukang semende. Nggih. Niku lek mboten krana ditutupi sifat jamale Allah, ben ditutupi sifat kesempurnaane Allah sing wonten ayat Al-Qur'an sing sering dipun waos A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim yakti teman-teman ingsun nyiptakno menungso kuwi tak lebokno ning jerone ahsani taqwim fi niku jare bocah pondokan diarani huruf jar maknane dzarfiyah niku wadah niku tegese bungkus. Jadi menungsa niku digawe Gusti Allah dimasukne teng jerone bungkus asane takwim, kesempurnaan bentuk. Jane lek didelok bentuke mboten sempurna kok, tangan namung sak depo kok. Iya ta? Mboten sempurna mati kali tapi bentuke menungsane mboten sempurna, tapi kok didhawuhne asane takwim. Sedasaripun asane takwim niku mboten lepas saking sifat qayyumipun Allah Subhanahu wa taala. Manane napa? Ning jerone menungsa sing ketoke sepele tekla-tekle ngono kuwi tibake memancar sifat-sifatipun Allah. Niku sing dimaksud teng mriki ar-ruju nggih ila ausafihi. Menungsa niku lek mboten balik mlebu teng bungkuse Gusti Allah, brojol nuwun sewu, dadi tai langsung. Ngoten. Rokok niku lek brojol king pak-pakane apek. Nggih. Ngasline namung mbako sing apek cengkes rada sengir ngoten nggih. Lha tapi bangsa dipak terus dikai merek, dikai macam-macam kok malah dadi pekerjaan besar sing jenenge iklan, jenenge macam-macam sampai penyiar gelem ngiklanno, radio-radio gelem nyiarno produk niku. Niku jane lak mung perkara bungkus lek dipikir. Lah mbok yo mbakone petani diiklanno ora ana sing gelem. Napa sebab lek mbako sing asli niku sifat asli, sifat sing apek, sifat sing sengir, tapi lek pun dibungkus karo si pabrik niki dadi sifat sing bagus. Menungso nggih mboten. Lek asline bentuk wadake menungso nonsen, tidak ada apa-apanya. Enake ming negatif yufsidu fiha wa yasfikud dima. Menungso niku namung iso ngrusak, namung iso ngalirkan darah. Lakon sak lakon niku isane ming ngrusak. Selamatan ya mateni pitik. Enak wedhus enak sirisiran ya disate. Enak kodhok terbangan ya dipecok. Lha niku nggih. Enek dara enak-enak sirisiran ala dara lanang mek wedok ya moro-moro disetorne ning bakul dara. Terus digini kok sedia burung dara niku teng pinggir-pinggir ratan nanti alun-alun niku. Niku nek dipikir pun darah pinten mawon pinten sing dialerne menungso. Lho sifat ngono jahate kok ngaku apik niku. Akhire lha wis astagfirullah, apa wis cukup muni ngono tok. Apa terus muni astagfirullah terus sampean gak tau nyeblek nyamuk. Hah? Apa lek sampean wis muni astagfirullah terus gak tau ngrusak. Wong gunung kapur teng daerah Toban grual-grual niku sing gruali ya menungso. Nggih ta? Alas lodaya niku entek sing nyenso ya menungso. Masa enten sapi nggawa senso teng lodaya mriku. Betul, sajane panggah. Menungso niku senajan pun tobat pun macem-macem. Niku sajane sik panggah. Piyambake niku nggawa sifat sing asli sing elek niku. Bisane mboten ketok elek niku lek dibungkus sifat sempurnane Allah Subhanahu wa taala. Niku sing diarani taubat iki sajane balik. Taba ya tubu. Bahasa Arabe niku ya roja'a yarji'u. Balik tegese balik piye? Nalika mau dibungkus terus brojol, ya ta? Nalika brojol asli elek, lah sakniki ben gak ketok elek mlebu bungkus.
Rabuk sing ambune kecing, sengir, banger kaya ngoten lek gelem meleburkan diri masuk di dalam kesempurnaane pari, maka wujud rabuke ilang, sing ana niku lemune pari. Sifat menungso sing elek-elek ngoten niku lek enten napa gelem balik rujuk dumateng Allah Subhanahu wa taala, maka yang tumbuh, yang kelihatan bukan lagi jahatnya manusia tapi kesempurnaan manusia. Jadi menungso ada sing darane menungso saleh, menungso ngalim, menungso kuat, menungso sugih, ngalim, kuwasa. Ini ku sedaya sifate Allah, menungso gak duwe apa-apa. Gak ada apa ta sampean? Metu brojol ya campur getih. Kok saiki kemelu elek. Iku klambiku elek, klambine sapa? Apa gitu lek klambenan ngono terus sifat elek sampean terus ilang napa? Nggih mboten. Niku lek wong sing ngawas iso ngrekam suasana batin jenengan ngoten sok-sok mutah-mutah kok ndelok sampean. Sok-sok enten lho wali niku sing enek wong namu dibuwung kalih niku mboten kok krana nuwun sewu waline gak roh hukum. Wong pancen sing ketok dudu wong, sing ketok niku pitik kurang ajar lho. Ora perlu digura. Nggih ta nggih? Kecuali mungkin enten wali sing mursyid ngoten nggih. Wali sing pancen tukang garap sawah dadi enek lumpur ya dijeblungi ngoten. Ketepane enek kiai wis terkenal wali kok tamune sapa ae ditampa niku ketepaan wali mursyid, wali sing tukang bimbing ibaratnya menungso ngono, tukang garap sawah. Dadi senajan niku campur letong campur apa-apa ya dijigure mergo napa? Sing diharapkan nanti akan tumbuh padi yang subur. Mergo napa? Menungso senajan elek niku lek kebungkus sifat sempurnane Allah. Nah niku dadi napa? Dadi sempurna, dadi sae. Mulane sing enten namung perintah napa? Lek pun suasana gak iso apa-apa njur rumangsa elek terus mergo ngenteni bungkuse Allah, maka dari Allah akan diperingatkan ikhda li ahkami wa da'anka munazaati wastaqim ma iradati bi rafdi iradatika. Nah, wis, lek wis kowe ngono, saiki wis njaluk klambiku, njaluk tak lindungi, njaluk tak tutupi elekmu, ya manut aku. Tak dusi manut ya. Tak asrak-asrak manut ya. Karena kowe gudiken tak sabuni sing kira-kira perih manut ya. Karena mripatmu beleken tak sikat katarake mripatmu ora usah bungak-bungak ya. Karena kupingmu buntu tak kileni aja gedhe-gedhe ya wis manut to. Manut marang keputusan-keputusanmu. Tinggalin olehmu berontak aja gak sampai nampa perintahku. Kuwi aja mbok lakoni. Lakonono perintahku kabeh. Sing istiqomah. Barenga karo karepku, aja sampai nganggo karepmu dhewe. Ya nek pun saged ngoten, nggih niku sing diarani nampa rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Innama hiya rububiyatun tawallat ubudiyatan. Sakjane kowe tak pengen duwe karep, kowe tak pengen kesel-kosel, kowe tak pengen berontak. Nun jauh wong niku lak ajeng dungane derajate putus lak dincel-encel nggih. Sing asale sugih bangkrut, sing asale terkenal dadi mendelep, sing asale waras dadi lara, sok-sok ngoten lho nggih. Wong niku lak ajeng dungane derajate wong Kanjeng Nabi mawon ajeng Isra Mi'raj, Allah Taala pamane ditimbali, Khadijah sing biasane mbela ditimbali, telas akhirnya Kanjeng Nabi kantoni ijen. Maknane napa? Niku krana pancen ajeng diurusi piyambak kalih Allah. Nah, wong niku lampun suasanane pun lepas dari kehendak diri, lepas dari cita-citanya sendiri, dia glundung semprong pasrah teng Allah. Niku mungkin kalih Allah kaya wong nyewu, kaya wong ajeng damel genteng. Nggih. Wong lemah apik-apik utuh dijur, apik-apik nganu dicampur banyu, diidek-idek, diulet-ulet kaya ngoten, terus dincel-cel, dicetak, dipepe, bar dipepe diobong, bar diobong ya sik dijarno ae sik. Dan itu ternyata mungkin itu ajeng didadekne genteng munggah derajat. Lha wis dadi genteng mau nek pecah rutuh dadi kreweng neh nggih. Lagi ngoten. Ini sami kalih niki. Itu sebenarnya bukan penyiksaan. Kalau toh seperti Ibrahim
lalu dipaksa Allah dibakar di apinya Namrud. Nabi Musa dipaksa diuber-uber karo raja Firaun. Nabi Yusuf dipaksa Allah dinjel-jel dilebokne sumur. Kanjeng Nabi Muhammad dinyek-nyek disio-sio karo wong kafir Quraisy. Itu sebenarnya bukan apa-apa, tapi itu adalah rububiyah. Rububiyah niku pengelolaan Allah, pengaturan Allah. Karena Allah akan menempa kemanusiaanmu untuk patut bersanding masuk dalam wilayah hadrah ilahiyah, arena ketuhanan. Ya wong kowe cek gudiken kupingmu ndlewer irungmu rembes mripatmu rembes lambemu duwe ngiler ae klambimu kulu-kulu klumpur tok ngono kok arep sowan ning ngarep gak iso kudu diresiki. Ngaten kula nggih ngeten iki. Lah iya mulane manut tak dusi. Lho ngoten. Jenenge didusi niku lek kotor banget lagi diesok-esok. Kadang-kadang napa balung-balung niku lemes kabeh nggih ta. Niku mboten kok berarti Gusti Allah mboten sayang, justru niku kasih sayang Allah. Rububiyatun tawallat ubudiyatan. Ketuhanan, rob rububiyah, sifat robnya Allah meliputi seluruh posisi kehambaanipun menungso. Wa kunna abdan mamlukan la taqdiru ala syai'. Nek wis ngono kowe dadi kawula sing dimiliki Allah, sing sama sekali gak duwe karep apa-apa. Famata ra'aita minka kudratan wakaltuka ilaiha wa ana bikulli syai'in alim. Famata ra'aitu minka kudratan wakaltuka ilaiha wa ana bikulli syai'in alim. Resikone lek kowe sampe rumangsa duwe karep dewi, rumangsa duwe kekuatan dewi, kare Allah ya terus dicola ya kono. Lek kowe rumangsa iso ya lakon-lakonana kono. Lho ngoten to, Pak. Dalang niku lek wayange wayang wong kon ngomong dhewe wayange. Nggih. Coba lek wayange wayang kulit. Dalange sing ngomong. Wayange menenge gak ngomong dalange sing ngoceh. Nggih. Wayange menenge Gatotkaca mabur dhewe sing maburna dalange. Mergo napa? Wis wayange wis dadi kulit. Wayange wis pasrah karo dalang. Wis ora iso apa-apa, wis gak ngomong gak apa meneng ae. Nek wayahe lakone metu ya digoleki karo dalange. Beres. Nggu. Lek sampe wayang kok iso ngomong dhewe, ya dipasrahno karo dalang. Iki ngono ngomong dhewe. Sing penting iki batese ngoten tok terus. Fa in sahhalaka hadzal bab, lek kowe wis bener-bener masuk pintu ini benar-benar. Walazim tahu asrafat min hunaka ala asrarin la takadu tasma'u min ahadin minal alamin. Lek panjenengan pun bener-bener masuki pintu tidak tahu apa-apa, tidak bisa apa-apa, benar-benar masuk dalam bungkus kekuasaan Allah, bungkus kasih sayang Allah, bungkus rububiyahipun Allah, bungkus rahmatipun Allah, dan panjenengan benar-benar istiqomah makin tengriku, maka akan memancar. Kamu akan menjadi mulia dari posisi itu. Panjenengan badhe saged ningali rahasia-rahasianipun Allah sing hampir satu orang pun tidak pernah melihat itu. Kados ingkang dipun alami dening para nabi, para rasul, para aulia. Ingkang alam nalika semanten boten paham nabi ngerti dhisik. Nggih. Sak donya ora enek sing ngira lek arep banjir Nabi Nuh roh dhisik. Sak donya ora enek sing roh Sidratul Muntaha Kanjeng Nabi diparingi weruh dhisik. Mergo napa? Pun boten duwe karep napa-napa kejawi namung semeleh pasrah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niki sedaya prosese melalui nika wau kesalahan ngoten nika wau. Mulane sakjane lek enek wong wis melu tarekah melu wirid
melu napa mawon oleh ijazah king kiai napa-napa kok metu khasiate. Sajane khasiat niku dudu tujuan. Khasiat itu hanya sebagian kecil dari suguhan Allah. Yang itu sebenarnya enggak penting, yang penting kan sing nyuguhi to nggih. Dan jenengan disuguhi teh terus sibuk ngurusi teh malah kelendran orang ngurusi sing nyuguhi lan jenenge ora duwe tata krama. Nah niku sing dimaksud dudu iku tujuane kowe teko kene, tapi tujuane isih ning ngarepmu neh, ngoten terus. Niku napa penjelasan saking dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dipun lengkapi dawuhipun Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili ingkang kala wau dipun terusaken penafsiranipun Syekh Ibnu Abbad An-Nafri. Menika kita terusaken dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah ingkang tasih nyangkut soal harapan-harapan, cita-cita, panyupreh-panyupreh, kepinginan-kepinginane wong sing suluk. Niki pun nuwun sewu niki ngomongnya pun soal suluk lho nggih. Ngaji sing niki ampun nuwun sewu ampun dihubung-hubungi kali soal sukses lan ora suksese wong nyambut gawe. Pun mboten patek enten hubungane niki. Niki cara wong ngoten pun soalnya wis soal perjalanan. Sudah bukan lagi soal piye ngurusi omah resik, jeding resik niku lak teng omah. Niku urusane pun teng perjalanan pun badhe sowan napa berbelajar ngrasakno memasuki hadrah ilahiyah. Arena ketuhanan utawi dipun wastani suluk niku wau. Nah niki tata kramane wong suluk malih dipun dawuhaken talabuka minhu ittihamun lahu wa talabuka lahu ghaibatun minka anhu wa talabuka li ghairihi liqillati hayaika minhu wa talabuka min ghairihi liwujudi bu'dika anhu. Jadi tibae wong nyuwun teng Allah njaluk napa-napa dhateng Allah niku mboten enten sing pas. Talabuka utawi panyupreh sira minhu saking Allah. Kowe njaluk-njaluk apa-apa, njaluk dikirimi apa-apa sangka Allah, iku berarti iku ittihamun kecurigaan lahu maring Allah. Kowe kok sampai njaluk. Ya Allah, kula nyuwun rezeki iku berarti kowe curiga, aku gik gak diwehi sampai mbok jaluk. Cara karyawan wis tanggalno mbok sampai mara ning gone bose, pundi bayaran kula niku padha karo nuduh napa bose iki ora arep bayari lek gak dijaluk. Oke. Wa talabuka utawi olehmu nyupre lahu maring Allah. Nggih. Nyupre lahu maring Allah tegese sampean niku goleki Allah. Nyupre maring Allah. Iki sampean butuh Allah ngoten. Ora kok njaluk apa-apa sangka Allah. Sampean pancen butuh Allah. Goleki maring Allah iku ghaibatun berarti kegaiban, kesamaran mingka saking sira anu saking Allah. Berarti kowe kaling-kalingan Allah. Lek sampai anak golek ibu, Bu, lho berarti anak iki kelangan ibu lah ngoten ta. Lek sampean goleki Allah niku sak maknane sampean kelangan Gusti Allah. Moko Gusti Allah gak tau ilang. Nah. Wes berusaha neh aku tak golek model nyupre sing liya neh. Wa talabuka li ghairihi. Wah niki wis malah adoh neh niki. Wa talabuka utawi olehmu nyupre li ghairi maring liyane Allah. Sampai kowe njaluk ning liyane Gusti Allah. Iku mergo likilati khayaika krana setitike isin minu saking Allah. Cara jane ki ra duwe isin. Wong Gusti Allah sugih kok sampai kowe ngarep-ngarep liyane Gusti Allah. Wong bapakmu ki sugih lho sembarang kalian duwe lho. Njaluk apa-apa dituruti lho kok sampai njaluk liyane bapakmu. Itu jenenge ora duwe isin. Sing nomor sekawan wa talabuka min ghairihi. Lek sampai kowe goleki
sangka liyane Allah. Njaluk apa-apa sing apa-apa kuwi sangka liyane Allah. Tegese ngene lho. Kowe goleki Allah tapi oleh menggoleki liwat liyane Allah maksudnya. Kowe goleki Allah tapi liwat liyane Gusti Allah. Ngoten. Iku mergo apa liwujudi buktika krana awujude adohmu adoh anhu saking Allah. Jadi betul sing pas nggih. Njaluk sesuatu sangka Allah. Ya Allah, kula nyuwun rezeki. Iku maknane sampean nyurigai Gusti Allah. Sampeyan ya Allah, kula nyuwun keparek dhateng panjenengan. Mbok hijab kula niki jenengan ilangi Gusti. Maknane sampean kaling-kalingan ora iso ndelok Gusti Allah. Sampean kelangan Gusti Allah. Sampai sampean jaluk teng liyane Gusti Allah. Lho, ngoten. Jaluk dhateng liyane Gusti Allah niku sampean dadi ra duwe izin dumateng Allah. Lek sampean sampai goleki Allah liwat liyane Allah niku berarti sampean adoh saka Gusti Allah. Terus ngene iki. Sing muncul sampean lak terus piye? Nggih. Nggih ta? Lah terus piye kok ngono kabeh kuwi? Ngene salah, ngono salah kok rewel men to. Yang pancen menungso kok. Wong niku lek aja belajar tata krama niku serba salah. Basa nriti keliru ya gak tata krama. Wis cuek wis gak ate aturan macam-macam wis nyak-nyak ya ora tata krama. Pancen ngurusi tata krama niku serba salah kok. Kula badhe kundur ngono ya salah. Padahal iku jane yo karepe ngono arep krama ning malah keliru lho. Pancen repot kok wong tata krama niku. Kemunduk-munduken ketok digawe-gawe yo elek lho. Tapi cuek ora nganggo aturan yo elek. Lah terus piye ngoten. Nah niki. At-talab utawi panyupre aladzikang yutasawwaru kang ditemu apa ladzi minal abdi saking kawula iku ala arbaati aujuhin ing atase papat pira-pira segi pira-pira carane wong njaluk lan posisine wong njaluk nanging wa kullu wa ta sekabehane aujuh cara papat iku mau iku madkhulatun klebon malulatun iku madkhulatun klebon ma'lulatun kena penyakit sing ora bener. Maknane napa? Lek ditintingi sing tenan tibake patang perkara sing dilakoni menungso niku wau kabeh ora pas. Ora tek bener. Klebon tujuan-tujuan sing ora tepat. Terus pundi? Talabuhu minallah wa talabuhu lahu wa talabuhu li ghairihi wa talabuhu min ghairihi niku macam-macam wong njaluk. Talab minallah, talab lillah, talab li ghairillah, talab min ghairillah. Kadang sithik-sithik niki. Goleki njaluk nyupre sangka Allah. Maknane Allah dijaluki apa-apa. Ya Allah, kula nyuwun bojo sing ayu. Ya Allah, kula nyuwun rezeki sing kathah. Ya Allah, kula nyuwun. Ngoten niku jenenge Allah dijaluki sesuatu. Utawa jaluk sesuatu dari Allah. Nomor kali talabuhu lahu. Goleki Gusti Allah. Talabuhu lahu niku napa enek wong goleki Gusti Allah. Nomor 3 talabuhu li ghairihi goleki liyane Gusti Allah. Nomor 4 talabuhu min ghairihi goleki sesuatu sangka liyane Gusti Allah. Niku dhewe-dhewe akibate.
Fatolabuhu minallah, mongko utawi panyupriye menungso minallahi saking Allah iku tuhmatun curiga lahu maring Allah. Mergo lek diwalik, nek panjen dhek ora curiga tenan, dhek mantep ngandel tenan, idlawasiko. Karena lamun percaya ngandel sapa kawula bihi kelawan Allah ngandel sing tenan. Fi isoli manafi'i ing dalem nekaaken pira-pira kemanfaatane abet ilahi maring abet min ghairi soalen kelawan tanpa njaluk. Lama tolaba mongko yektine ora gelem njaluk sapa wong minu saking Allah njaluk saening suwi-wiji. Dicontokne nuwun sewu, wong wis ngandel wis percaya lek juragane niku sugih, wis percaya lek juragane niku beneh, wis percaya lek juragane niku loman. Mosok to lek wis tanggal 1 wayahe bayaran ora dibayari. Nggih. Lek wis ngandel, bapake ngerti, ngandel, ibuke ngerti, ngandel, napa ate njaluk? Mboten tau njaluk wong saurunge njaluk wis diwehi. Anane wong isih sok njaluk-njaluk. Mergo tumbuhe njaluk niku saka karepe dheke dhewe. Iki sakjane urusane karo karepe dhewe niku lho. Njaluk sing karepe dhewe, njaluk sing tumbuhe saka kepentingane kawula dhewe, senajan niku sing dijaluki Allah, niku maknane keblowok dheke nyurigai Gusti Allah. Engko gek gak dikei, lek gak dijaluk. Jane ya wis krungu kabar aku lek kodok kodar iku saka Gusti Allah, rezeki kabeh pandunge ya kokono. Lah tapi ora dijaluk kuwi gak diwehno. Lah apa Gusti Allah kejem ngono kuwi? Lah nek karyawan kok bendina ben mulan tanggal 6 terus gruduk-gruduk mara ning gone juragane, "Gan pundi bayaran kula?" Masa ta juragane iki ora arep nepati janjine. Berarti lak curiga ta? Lah, lek enek kawula kok curiga karo bendara niku jenenge klebon, lakon sing ora tata krama. Halo, ngoten. Pun, sing nomor 2. Nomor 2 sakniki. Wa talabuhu lahu ghaibatun anhu. Lek enek wong kok golek-golek Gusti Allah, iku berarti dhek ghaib kaling-kalingan kelangan Gusti Allah. Mergo lek idzil hadiru krana utahe wong kang wis hadir rumangsane ngarepe Gusti Allah, ya ora perlu goleki ta. Masa kok jenengan lek mun ngarep kula terus golek, ndi to Pak Imran mau? Masa ngoten? Ngono dadi Sri Mulat kabeh. Wis hadir wis ngarepe kok digoleki. Niku berarti sampean ghaib. Ngoten. Jadi lek enek wong isih goleki Gusti Allah, mencari Tuhan, berarti dia kehilangan Tuhan. Berarti Tuhan bisa hilang menurut dia. Padahal Tuhan enggak pernah hilang. Nggih. Nomor 3 wa talabuhu li ghairihi qillatu haya'in minhu. Enek wong jaluk apa-apa ning gone liyane Gusti Allah, iku berarti wong niku qillatu haya'in minhu, piyambake gak duwe isin saka Allah. Mergo lek dheweke isin karo Gusti Allah tenan, ya sungkan to wong dipandeng terus Gusti Allah lho. Nuwun sewu sakniki niki jenengan tiyang kali niki lak karyawan mriki nggih lho. Karyawan mriki. Ki jane karo perusahaan ning mriki niku lek butuh apa-apa diajangi kon ngomong. Wis butuh apa-apa kene, matur perusahaan. Kok arep utang apa piye? Matur. Lah kok malah ora. Meneng-meneng menurut dia di luar pengetahuan perusahaan, dhewe iki malah njaluk santunan ning liyane perusahaan. Padahal santunane mung sepele lho. Jaluk santunan lambi sak pengadeg niku sing dijaluki niku liyane perusahaan iki. Gek meneng-meneng perusahaan itu jane ngawasi terus. Lek gak isin gak duwe isin lho. Sampeyan duwe anak. Gek sampeyan nggawa dhuwit 5 juta 6 juta ngoten. Nggih.
Ki anak sampean sampean gandeng ki sama nawasi terus. Moro-moro anak sampean terus njaluk anake wong nggo nyekel es krim. Bocah sampean pun duwe isin apa dereng? Dereng lagi. Lha bocah niku wis duwe isin, ya mesti ya ora gelem to njaluk isin anak bapak, njaluk bapak ae oleh, njaluk akeh wong lha ngoten. Nek bocah wis duwe isin mesti gak mentolo njaluk niku. Lho kok sampe nek kawulane Allah lho, sampeyan kawulane sinten ta? Lha dan ya kawulane Allah lho, kok njaluk fasilitas ning liyane Allah. Iku jadi gak duwe isin. Lha apa meneh sampe kawula wong kanca mawon nek. Nuwun sewu, sajake sampean duwe kanca sing wis akrab wis brah-breh, kok sampean njaluk tulung ning liyane kancane, kanca sampean tersinggung ta? Mungkin ana sepeda kok nyilih kono-kono lah, di ngoten nggih. Minimal sampean klebu wong sing gak duwe isin, gak ngergani kanca. Lah kok salah kabeh. Nek njaluk Gusti Allah jare curiga. Njaluk liyane Gusti Allah jare gak duwe isin. Golek Gusti Allah jare kelangan Gusti Allah. Ya wis saiki ngene ae sing penak. Yo njaluk Gusti Allah, tapi liwate ora liwat Gusti Allah ngono piye? Yo njaluk Gusti Allah, tapi liwate ora liwat Gusti Allah ngono piye ben ora nemen-nemen la isin. Cara karyawan ngoten arep njaluk teng bose kudu liwat sapa ngoten nggih. Kandhakno isin aku ora njaluk dhewe langsung ngene ngoten. Lah nek wong njaluk saka liyane Gusti Allah, itu jenenge tolab min ghairihi. Nek sampe nek tolab min ghairihi niku nuduh nek wong niku posisine adoh saka Gusti Allah. Mergo lek cedhek, lha apa liwat wong liya, wong cedhek kae gampang. Anane anak niku lek njaluk kiriman wane anake teng pondok napa kuliah ngoten. Terus pas ada kancane mulai, tolong kok jalukno kiriman bapakku ya lek ngono. Anane njaluk tulung kancane kok njalukno kiriman ora njaluk langsung mergo adoh. Anake ning Malang, bapake teng Blitar adoh, mulane malah saya wong liya. Lah nek cedhek tunggal saomah masa saya tanggane. Nggo tanggo aku jalukno dhuwit bapakku masa ya ngono wong tunggal saomah. Nek jenengan iki merasa satu wilayah, merasa satu di dalam kekuasaan Allah, kan ya mesti dekat dengan Allah kan gak perlu tuh jaluk-jaluk ate liwat liyane Allah. Terus piye? Ngeten niku maknane idza kana qariban milakana ghairuhu ba'idan anhu falayatlubu minhu. Nek pancen wong niku parek tenan teng Allah, liyane Allah dadi ada ta? Nggih. Liyane Allah dadi ada, lha dadi ada, lha barang ada kok dijaluk tulung ya malah lucu. Mosok tunggal sak omah terus malah sampean saya kancane sing kira-kira omahe Malange, kancaku Malang. Aku jalukno dhuwit ning bapak ya, oleh wis mbok tampa kirimno aku rene ning Blitar neh. Lha iki jenenge mulat. Terus ini to maksude fattalabu kulluhu indal muwahhidin al arifin ma'lulun. Yang namanya minta menurut pandangan orang yang bertauhid betul-betul dan orang yang mengenal Allah betul-betul, makrifat kepada Allah, yang namanya meminta itu adalah ma'lul. Ma'lul niku cara kena penyakit sing ora beres. Dia tibone ngoten niku wau. Mungkin tiba curiga, mungkin tiba kelangan, mungkin tiba ora duwe isin, mungkin tiba adoh sangka Gusti Allah. Sawa'un kana talabu muta'alliqan bil haq aw bil khalqi. Baik permintaan itu berhubungan dengan Allah langsung maupun permintaan itu berhubungan dengan makhluk. Nah terus apa yang boleh meminta itu? Illa makana minat talab ala wajhit ta'addubi wa ta'abbudi. Jaluk sing ora kena penyakit iku namung siji, napa? Jaluke krana dikongkon.
Jane aku ya ora perlu njaluk wong ora usah njaluk. Cuma ngeten lho jeneng sing dawuh jenengan. Nggih, manut mawon. Terus damel proposal nggih damel ngoten mawon to. Mboten kok soal dituruti, mboten dituruti niku jane kula mboten patek berkepentingan wong jenengan pun pirsa soal kebutuhan. Tapi niki karena pancen tata kramane kula kedah matur nggih matur. Lho, ngoten mawon. Dan nek njaluke model ngoten niku jenenge tata krama, ta'abbud, rasa ibadah, ittibaul amri, manut perintah. Di samping itu supaya kelihatan mana kawula, mana bendoro. Nek enek kawula kok gak njaluk blas iku jenenge kemlelet. Ngeten ben ketok ayo njaluk, mboten kula njaluk ngeten iki nggih namung nggih jenengan ketinggal sampurna, kula ben ketinggal mboten sampurna Gusti. Namung ngoten tok mawon. Nek soal kelengkapan macam-macam jenengan pun pirsa Gusti, mboten usah kula aturi. Lha ngoten cara jawane kok. Pokoke nggih kula ngeten iki namung nggih muni miturut tuntunan jenengan menurut aturan sing jenengan paringaken. Manut nabi panjenengan sing pun bimbing kula nggih. Robana ati nabi jenengan nggih manut mawon nirokno mawon kula niki jane mboten kok butuh napa-napa wong. Kebutuhan sedaya pun cukup. Ngoten lho nggih. Nek sampean dungane ngoten lak dungane dadi nikmat. Nggih. Nggih, nek ngono dadi nikmat. Fahina idzin tazulu lailatu anhu. Nek sak posisine ngoten maka ilat penyakite wong donga ilang. Langsung dadi nikmat penyakit apa dungane niku. Wakidan cekap semanten mugi-mugi wonten manfaatipun monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka anhu sahabati Rasulillah ajmain alhamdulillahirabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullihi ya man bi yadihil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.